Spesial tunjuk dumateng keluarga besar Wonosobo. Spesial kagem Mbah Kakung. Tunjuk dirumnyanipun Mbah Kakung keluarga ageng saking Wonosobo. Caping gunung. Semonggo dados.
matur suwun sanget nggih Mas Keri nggih. Kagem keluarga besar Wonosobo. Niki wau saking Pak sinten nggih Mas nggih? Menika saking Bapak sinten ingkang kagungan Pak sinten hajat? wau Bu? Ingkang sampun berkahi Pak sinten? Bapak Supriyadi ingkang kagungan Oh, hajat. nggih, ingkang Nggih, gadhah damel. barokah selalu, sehat selalu nggih Bapak. Wong nggih, Mbah Kakung. Mbah Kakung. Mbah Kakung matur sembah nuwun nggih Mbah Kakung nggih. Sehat nggih Mbah Sampun Kakung nggih, panjang berkahi. yuswa. Momong anak putu pokoknya awet, sehat. Lah nggih, awet sehat. Ayo Dek Niki dikaleboke. bar niki tembange napa malih Mbah Kakung kinten-kinten? Tanduke napa? Kelangenane Napa Bu? napa? Selendang biru. Nggih, Oh, spesial masuk. kagem ibu-ibu cantik. Ibu-ibu cantik saking Wonosobo. Nggih. Bar niki joget sareng kasareng nggih. Joget sedaya mangke joget. Kersane mboten ngantuk Bu nggih. Biasane joget sedaya. Iya, piye? Joget sedaya. Iya. Sekar bisa Kok Mas Basya? Monggo. Suwindu suwe lawase aku lunga pamit karo aku aduh wong ayu babujangku aku susah mong kangen sliramu Rina wangi hati-hati aku kata nunggu setrum kali rasa kangen ra bisa mari ayo mung sekira kan bisa nabani Sewindu suwe awase aku lunga pamit karo aku aduh wong ayu babujang